Hati-hati. Iki wis tekan janjine. Bapak bareng ning pangan. Aja gegerut. Sabar. Aja bertaruh. Aja bertaruh. Alon, alon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pepanggihan wonten ing acara kita sami nonton dereng Jepang ingkang sepisan keluarga ageng dereng Jepang Tiga Budi Jati ngaturaken Sugeng Riyadi dhateng para bapak ibu sedaya ingkang sami rawuh wonten dalem menika. Nuwun sewu kawula kepareng matur mobil atur kawula ing samangke kirang pas kirang Widibrana yen abring pamunten dhateng bapak ibu sedaya. Dhateng Bapak Triwanto Bapak Desa Suka Agung ingkang kula hormati, Bapak Kepala Dusun Bapak Trisnoyo ingkang kula hormati, Bapak RW Bapak Nanok lan ugi Bapak RT 0 kalih ingkang kula hormati, sepuh kula Bapak Julius Siswanto lan para anggota ugi BPD nggone wonten ingkang rawuh ingkang kula hormati. Bapak Ibu kemawon ingkang kula hormati mung langkung keluarga ageng Tiga Budi Jati Desa Sukagung Kecamatan Bagelen Kabupaten Purworejo ingkang pun susepi Bapak sawisa ingkang kula hormati. Bapak Ibu mengugati ing wanci menika panjenenganipun Dimo Nurwito putranipun Bapak Karsidi. Dimo Nurwito menika garwanipun asma sinten, Mbak? Mawitandi. Nah, ingkang kagungan garwanipun Mbak Suci Anggraini. Iya. Kagungan putra pinten Mas Nung? Putra sekawan kakungipun. Ceweke pinten? Ceweke 3, kakungipun setunggal. Namanipun Galih Aji Prawito. Kula semanten kekeluargaanipun nggih bateranipun niku nek kados kapal niku lagi goncang-goncang awit ombakipun ageng. Namun kasunyatan saged ayem tentrem rezekinipun lancar. Terus kagungan uni penggalih utawi uni menika menawi Galih Aji Prawito dipun sunataken niku badhe nanggap Puja Kepang Tiga Budi Jati Desa Sukagung Bagelen Purworejo. Ing dalu menika awit Galih Aji Prawito sampun disunataken wonten ing Jakarta. Terus ing dalu menika ngempalaken sederek-sederek sedaya paring hiburan lan ugi kejawi paring hiburan wonten ing dinten Riyadi menika Mas Diwo Nurwito ugi ngluwari punagi Galih Aji Prawito sampun dipun sunat
lan ing dalu menika nanggap jaran kepang Kris Budaya Jati. Bapak Ibu, Bapak Kepala Desa Sukoagung lan sedaya pamong Desa Sukoagung, Bapak Ibu ingkang sami rawuh, ing dalu menika kula nyuwun paseksen panjenengan nggih Bapak Ibu nggih. Bilih Mas Jimon Nurwito ingkang nyunanaken kalih Aji Purwito Prawito lan sakmenika anggenipun gesang ugi sampun ayem tentrem, rezekinipun lancar. Muga sak terangipun sempulur pinaringan garun kulawargan anggenipun bebrayan. Pramila punagi ingkang kala rumiyin kaucapaken ing wanci menika. Punagi menika nyuwun paseksen panjenengan lebar luar ing wanci menika Bapak Ibu nggih. Lebar luar mugi-mugi Gusti paring berkah lan kasan kawlujan ingkang pinanggih sak serasipun. Monggo sedaya mawon kita kanthi ndedonga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.